kile. Aku ki meng tawa obat kok mlayu. Aku yang gumun itu. Aku ra ya bangane ora mbagong suwe rak tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma, ha iya. Gelar karpet kae, monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kalih 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurap panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Ha kuwi ketontol aku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Ha kok Antarja mlayu. Nendi wonge? Ngeleng ki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. Nek cuma pelupuk-pelupuk. Mumpung iki pesing banget, ya semen ra aja to. Kok kowe wae. Oh, dengkulmu